arep reksa jane. Tapi tutup. Lah sing lara apa to, Mas? Ora atiku lara ya. Arep anu aku tuku sego pecel lawuh rempelo tanpa ati. Aku tau gaya hati malah kayak gatel. Yaksa gora rupa ora sedeng nalendra yaksa alalaku kang malwaya ingkang gambira marang arang ngisi siyung metu Prabowo goro mawalian ditya durbala rasa Arca manik sejatining alam ingkang tinuding ing jagat abdiku sing banget ndak tresnani he Patih Ludra Parimuka kawula wonten tinimbalan ingkang adhawuh sinuwun jimat pepundhen kula donya praping delahan sinuwun Prabu Kilapawarna ratu saking negari ngatas angin. Aku Prabu Kilapawarna ratu saka negara ngatas angin nimbali marang jeneng sira Patih Ludra Parimuka karana bakal ana babakan ingkang bakal rinumpaka marang jeneng sira Patih Ludra Parimuka. Perkawis menapa sinuwun kok sajak wigati keparenga paduka sinuwun Prabu Kilapawarna amedhar dawuh kula Patih Ludra Parimuka arsa ngangklungaken jangga nilingaken karana nenggara mentah sabda pangandikanipun Prabu Kilapawarna ngene teh jancane ing ngripalungguhan iki aku ora menggalih babakan apa-apa jernyatane aku wis ora kurang samukawise bandha donya sarwa kecukupan dasare Prabu Kilapawarna kuwi aratu ingkang kondang kaonang-onang kajuara saindenging jagat raya disembah-sembah para sentana miwang para kawula. Kesugihane Prabu Kilapawarna iki prasasat protlon jagat. Aja to ratu liya Nyai Blorong wae utang duit nyang aku. Lalajeng perkawis menapa ingkang maksih kineker sinuwun mangkene. Kesugihanku kabeh iki tak kira bakal muspra kang tanpa guna. Awit panjenengan ingsun Prabu Kilapawarna iki isih durung duweni wujude wanita utawa wanodya ingkang minangka dadi garwa prameswari. Wah dalah cekak cukupe paduka kepengin apalakrama. Iya teh gampil sinuwun gampil. Paduka menika ratu sugih ya sugih bondo ya sugih bandu. Sugih bondo tegese sugih raja brana, sugih bandu tegese sugih wadyabala. Paduka kantun dumuk
Paduka kantun dumuk putri saking pundi sesilihipun sinten mangke kula piyambak patih Ludra Parimuka ingkang sagah ndodhok korine nginang jambe suruwe anglamaraken putri ingkang dados gegantilaning ati sumurupati siang pantaraning ratri ora ana kang tansah gumana musik mapan ana ing telenging atiku kejaba mung Dewi Drupadi ya Dewi Pancali ya Dewi Drupadi utawa Dewi Pancali kuwi mau sing kuwawa njiret rasaku teh we ladalah oh agyat ore sangapirangmu ore nanggul kinempit kempit dosa ngretenaning bawana ya si tukang walang abdi wut latalah iya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara Dewi Drupadi sinuwun iya teh nyuwun sewu menawi paduka sinuwun Prabu Kilapawarna taksih beguguk kutha waton kepengin apalakrama kaliyan Dewi Drupadi tegesipun paduka sinuwun Prabu Kilapawarna nerak angger-angger cacah kalih kok ngono teh inggih paduka Sang Prabu Kilapawarna kagungan dosa cacah wonten kalih ingkang setunggal paduka wanuh-wani nerak pager ayu nyures tures ijo bebedang garwane liyan awit Dewi Drupadi menika sampun kawengku ing kakung Dewi Drupadi menika garwanipun Nalendra ing negari Ngamarta ajejuluk Prabu Puntadewa lah dosa ingkang angka kalih paduka sinuwun Prabu Kilapawarna wantun rak pepakeming dewa ingkang winastan jodo tali mangsa kamangka paduka sinuwun Prabu Kilapawarna menika wujuding raseksa utawi buta kedahipun raseksa menika garwanipun inggih raseksi sanes kok satunggiling putri ingkang Sulistyang warni wonten dawuh ana tetembungan tresna iku wuta Harpa Drupadi kuwi bojone Puntadewa ratu ing negara Ngendrapara Hasta nanging bakale tetep tak lakoni awit wis kadung madhep kang sarta mantep rasaku marang si Drupadi wong ayu kuwi ora kaya Drupadi wiwit pucuk rambut nganti jempol sikil babar pisan ora ana getek cacate acek siteng aku nek ora Drupadi lu ora. Wong kuwi wis gandrung kepaung. Wong kuwi wis gandrung kayungyon karo wanita sing ditresnani. Ibarate mangan ora doyan, ngombe ora seger, turu ora bisa ngler. Turu mlumah, ketok-ketokan wong sing ditresnani saka dhuwure. Turu madhep tengen, ketok-ketokan. Miring iwa ya ketok-ketokan arep murep ya kok keganjelen abot-abote wong nandang gandrung ki kaya ngono kuwi teh napa mekaten iya
Apa maneh kowe kandha? Apa maneh kowe kandha wujuding jodho tali mangsa? Kowe apa ora tau maca sejarah? Biyen ana wujude buta, biyen ana wujude raseksa. Jenenge Raden Kumbakarna saka kasatriyan Panglebur Gangsa. Kowe wujude buta kang gedene sak gunung anakan. Nanging Raden Kumbakarna kuwi garwane ya ora buta wedok, ya ora raseksi, malah kepara wujude widodari kang asesilih Dewi Keswani. Mangke riyin Sinuwun. Raden Kumbakarna ingkang wujudipun raseksa saged anggarwa wujuding widodari menika awit Raden Kumbakarna ageng lelabuhanipun tumrap para dewa. Temahan dipun ganjar satunggiling widodari dados mboten kok nama ampyak awur-awur. Mbuh ora idep. Bakune dina iki aku bakal lumarap ana negara Ngamarta. Ngenteni kahanan Praja Ngamarta Lena. Lenaning kahanan bakal tak colong, tak cidra wani Dewi Drupadi tumunika boyong mapan ana praja ngatas angin ini. Oh langgih pun sedaya wangsul dumateng paduka sinuwun Prabu Kilapawarna. Aja wasu melang rasamu. Aku wani tanggung jawab sekabehane. Bocah Temenggung, kula wonten dawuh tinimbalan dosinuwun waliken rasamu. Kira penuh wadyabala saka negara ngatas angin. Ngombyongi lakuku tumuju ana ing praja Ngendraparahasta. Ya negara Ngamarta. Saperlu nyolong utawa nyidra Dewi Drupadi ing pengajap bisa dadi garwa prameswari ing negara ngatas angin ini. Sendika mangestokaken dawuh sinuwun Surak Gotong Royong aja nganti ana kang kecicir. Yen iki mengko ana bobol Barata ing lakon, wadyabala ngatas angin kudu samapa ing gati sawega ing diri. Budhal tine iki.
adalah
Angkat disudama Gusti sasangka kasongan surya prabanya sumungsum kaswa wong araras oroming sari samya manuk semeng saharira sumarmanira sukanto weh tatalah iya jagat dewa Bathara iya jagat Pramudita dina sakmengko aku wis mapan ana ing tapel wates negara Ngamarta ya negara Ngendrapara Hasta nadyan iki wis dungkat Wanciradri sajak durung ana sing padha mapan turu ya ora perlu nganggo akal nanging akalku bakal tak gunakake Prabu Kilapawarna Ratu Sekti Mandraguna duweni aji-aji sirep wewe putih. Aji-aji sirep wewe putih bakale tak watek supaya padha turu para kawula ing negara Ngamarta. Yen wis padha turu, Dewi Drupadi kang mapan ana kaputren Praja Ngamarta bakale tak serot dimen manjing ana sajroning Kendhaga Kencana. Drupadi lakon dadi bojoku kowe dina iki.
Praboyo praja ing atas Wah, weh, nih, hui, ai, lah ing kono to wau Cinidra wani Dewi Drupadi dening Prabu Kilapawarna ratu saking atas angin kedadak Prabu Puntadewa ingkang mandhap saking sanggar pamujan nampi palaporing emban negari Ngamarta kalamungta ingkang garwa ical datanpa pepoyan Gya Prabu Puntadewa merepeki ingkang rayi risang Werkodara kaliyan tawang-tawang tangis Yai. Wah. Puntadewa kakangku. Lah kok dadi netes sing dadi waspamu. Ana apa? Yayi. Ing ripalungguhan iki Ngamarta kelangan gedhen-gedhen Yayi. Sing ilang apa? Apa sing ilang? Yayi. Sing ilang dudu ilange Mas Picis Raja Brana. Pun kakang nampa palaporaning emban kaputren ing negara Ngamarta. Ya kuwi Mbak Yumu. Mbak Yumu ya garwaku Yayi Dewi Drupadi. Ripalungguhan iki murca cinidra dening Duratmaka Werkodara. Wah. Bima wang-wang kunta kumpul patang gedhe sayang gongkara gadanira ngobat mapit
Om. Iki kelakuane sapa? Sapa sing wanuh wani nyidra Mbakyu Drupadi? Pun Kakang ya durung dungkap Yayi. Tak jaluk siadi sing jembar jangkae. Upadinen golek ana Mbakyumu Drupadi. Aja pati-pati bali yen durung garwa. Utawa nggawa baline Mbakyumu si Drupadi ya Werkudara. Ya. Surungen nganggo donga. Mbakyu Drupadi dina sak mengko tak golekane duga-duga ginawa. Ati-ati aja nganti keri sena. Muga-muga lakumu tansah manggih arum-arum. Satemah bisa nggawa bali garwaku Yayi Drupadi ya Dimas Werkudara. Are kata Dian Bratasena kampuh Lembang Bintulu adi sarira ngamula dumangka dek wak simbar jaja yen ngandika gumalegara kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen lumaris Ngestu padha dawe mbarep kakangku supaya ngupadi boyo ana ngendi ilange Mbakyu Drupadi. Gandeng Werkudara ya duweni guru, aku ya duweni dwija. Mula dina sak mengko Werkudara bakal njujuk mapan ana ing negara Ngastina ngadhep guruku Bapa Pandhita Durna. Mbok menawa Durna guruku bisa paring pepadhang tumrap negara Ngamarta kang dina iki lagi kalemput ing pepedhut. Sapa wae sing wani nyidra utawa nyolong Mbakyu Drupadi, Werkudara sing dadi mungsuhe.
tasor lan panjaring sewaka mijil langenira sang nar pati lampah hira alon
Ginarabak Badaya yuwarna nira Sari Sari Om Iwang Suksma mangadi luwih payung ana marang panjenenganing ingsun. Bapa Panembahan Resi Durna Bapa. Lole. Kula wonten dawuh nggih. Paman Harya Sengkuni paman. Wonten dawuh tinimbalan anak angger Duryudana amiji ingkang pamaning kapatihan kula pun rekya Pati Harya Sangkuni. Kakang nganggo karena Basusina Kakang. Kados pundi Yayi Prabu? Mugi kawuningan. Uri palenggahan sakmangki mboten wonten ingkang kula penggalih. Kejawi namung kadang-kadang para Pandhawa. Senadyan tiyang sak jagat menika sampun pirsa menawi Pandhawa menika taksih sanak kadang kula piyambak. Nanging tumrap Duryudana Pandhawa menika satru mungguing cangklaan. Duryudana mboten badhe saged gesang kepenak. Raos kula saben dinten tansah kabebidung dhateng kawontenanipun para Pandhawa. Mila kula ambali gesangipun Duryudana mboten saged ayem lan tentrem menawi para Pandhawa maksih gesang wonten alam padhang menika. Pramila ora aneh ora mokal menawi saben dina Duryudana tansah ngungkih sarana murih pejahing para Pandhawa. Paman Sengkuni ngertos piyambak menawi Pandhawa taksih gesang mesti kemawon para Pandhawa badhe tansah hangucik-ucik keprabon negaring Astina menika. Menawi Pandhawa taksih hangucik-ucik keprabon Astina tan wurunga, Ngastina ing mangke badhe wangsul wonten panguwasanipun para Pandhawa. Lajeng kados pundi nasibipun kula sakadang Sata Kurawa? Mila dinten sakmangke kula badhe nyuwun iguh pratikelipun para pinisepuh. Keparenga sakmangke atur pamrayogi supados para Pandhawa mboten lami gesang wonten jagat raya. Nyawa-nyawa jimat kula nggih. Sesembahan kula donya prapteng delahan. Bebasanipun sampun katelasan gagasan ingkang paman ing kepatihan. Wungsal wangsul kula sampun pados sarana maika dhateng para Pandhawa supados Pandhawa punika pejah.
supados Pandhawa menika mboten lami gesang wonten ing jagat raya menika. Namung nyuwun sewu, panjenengan priksa piyambak wungsal wangsul cara miwah karti sampeka ingkang kula tindakaken malah cabar gagar wigar datanpa karya. Malah miturut pamanggih kula menika gumun setahun jembleng serendeng. Ing ngatasé Pandhawa menika sami-sami umate pangeran. Panjenengan sakadang Sata Kurawa inggih umating Gusti ingkang akarya jagat. Nanging sabab menapa gesangipun ing Madyapada bentenipun bebasan bumi kaliyan langit. Pandhawa marambah makaping-kaping dipun ajab patinipun boten nate kasembadan. Malah pendak-pendak Pandhawa dipun incim pejahipun, para Pandhawa malah ngantukaken wujudipun kanugrahan. Mila saking menika nggih Blakasuta Blakutang terus terang menawi ingkang paman ing kepatihan dipun dangu supados damel sanggit rungsit murih curnaning para Pandhawa, kula sampun kentekan akal kok nggih. Kula sampun kentekan cara. Ewadene sak mangke paduka tetep badhe ndangu dhateng kula menika sejatosipun lepat lho nggih. Menika sejatosipun klentu. Lepatipun papan wonten pundi paman? Sinuwun. Nyatanipun kula menika durung nate srawung karo para Pandhawa. Wiwit Pandhawa alit lan para Kurawa maksih umur timur ingkang paman boten nate kumpul, boten nate srawung, boten nate sak pejagong karo para Pandhawa. Pramila menawi paduka ndangu dhateng ingkang paman kula nyuwun sewu, kula sampun katelasan akal kok nggih. Senggunipun boten saged ngulir budi miwir pikir miwah angasah kadewasan. Namung kula nyuwun sewu, datang mriki sejatosipun wonten tiyang ingkang trep lan pantes adamel pejahipun para Pandhawa. Amargi tiyang menika dados gurunipun para Pandhawa. Kula kinten tiyang kala wau sampun ngertos babakan pengapesanipun para Pandhawa sabab sampun tetahunan anggenipun srawung kalian para Pandhawa. Malah sipating guru utawi dwija kedahipun sampun mangertos babakan pengapesanipun para Pandhawa. Sinten paman? Mboten asanes namung Kakang Panembahan Begawan Durna. Pramila menawi anak angger Duryudana andangu babakan pejahipun para Pandhawa, monggo kula aturi ndangu Kakang Panembahan Durna. Mbok menawi saged atur pamrayogi babakan karti sampeka miwah sanggit rungsit pejahipun para Pandhawa menika kadosa pundi? Ya jagat, ya dewa, ya Bathara. Kadidene winalik ingkang dados araos kula, Bapa Panembahan Begawan Durna. Wonten dawuh nggih, wonten dawuh tinimbalan. Nyambung dhateng pangandikanipun Paman Harya Sangguni. Lakar sedaya pangandikanipun Paman Sengkuni menika leres. Leresipun mapan wonten pundi nggih? Bapa Durna sampun dangu campur kalian para Pandhawa. Bapa Durna menika mangertos babakan lair lan batinipun para Pandhawa. Pramila kula nyuwun pamrayoginipun Bapa Durna kados pundi srananipun supados para Pandhawa cilik nemahi lelara, gedhe-gedhene tumekaning pralaya. Kados pundi cara lan gagasan paduka Bapa Panembahan Begawan Durna. Lole. Permara reh mangusa humya ngambrengeng kadi karonaning kaswasih ring marga Hamalatgung. Ore sang
Gonto mastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Omyo samor waya hanto lele sumorate sinden sate gule enak rasane sinden ayu enak rasane Adipate Haryo Tengkuni iya ados pundi Kakang Durna pinter tenan sampean golek-goleke gawean wong tuwa Anak Prabu Duryudana pancen leres kula menika gurunipun para Pandhawa kula menika diwijahanipun para Pandhawa. Pandhawa lan Kurawa rumiyin pancen dipun titipaken dhateng ingkang bapa ing Sukalima kaliyan Rama panjenengan Dipati Dastarata supados kula nggulawentah ing arah Aji Jaya Kawijayan. Guna kasantikan bebasan tinata mendat jinara mentar pinaku bendal binedil jundil. Lah inggih. Kedahipun Bapa Durna mangertos. Kedahipun Bapa Durna mangertos babagan pengapesan murih ringking para Pandhawa. Nyuwun sewu nggih. Menawi babagan keringkian kula menika mangertos, namung kula mboten saged matur. Dasaripun menapa wewatonipun menapa Bapa Durna? Ngaten, kula menika guru, ngaten. Jarwane guru menika digugu lan ditiru. Pangrengga kula dhateng para Pandhawa sampun kados putra kula piyambak. Pandhawa menika pun kula anggap kadidene Atmaja kula piyambak. Semanten ugi para Sata Kurawa. Loro-loronipun menika boten wonten ingkang kula benten-bentenaken. Sedaya menika sami boten badhe kula emban cindhe, emban ciladan. Nyuwun sewu Kakang Durna. Pripun? Sampeyan badhe usul napa malih dijuni? Ring arak sampeyan kudune ngerti keringkiane para Pandhawa. Ngerti kemawon. Kula dateng ajeng kok sampun matur. Kenang apa panjenengan kok mboten saged ngaturake. Nyuwun sewu Dipati, nyuwun sewu. Sengkuni dudu Durna, Durna dudu Sengkuni. Nek Sengkuni kuwi patih, nek Durna niku pujangga. Saklinipun pujangga, kula menika guru utawi dwijanipun para Kurawa lan para Pandhawa. Mila ora ana jamake guru kok nglorotke karo murite. Ora ana critane guru kok ngalap ngincim pati karo murite niku mboten wonten. Ora enak tinane guru kok nggendak karo murite, nggih mboten wonten. Mereka langka tinemu ing rasa muka tinemu ing akal. Nyuwun sewu, nyuwun sewu. Niki sing dirembuk dudu perkara guru njlemprongke murid. Ning sing dirembuk niku nyuwun sewu sampeyan niku urip lan ngiyup dumateng pundi? Kula urip lan ngiyup dumateng negaring Ngastina ingkang paring sandang kang sarta pangan dhateng jengandika Kakang Pakni anak Prabu Duryudana. Tegesipun sampeyan lahir batin anggenipun belani dhateng negara Ngastina. Lho, mesti kemawon lahir batin kenging menapa sampeyan ora gelem ngaturke babagan patine para Pandhawa. Tegese sampeyan ora netepi sumpah sampeyan nalika sampeyan dipun sumpah dados pejabat wonten ing negari Ngastina mriki. Lho mengke riyen Dipati mengke riyen. Ampun dipun campur aduk, kudu pisah pancen bener. Kula menika Nayaka Praja nanging kula Nayaka Praja menika mapan wonten ing negari Ngastina. Menawi wonten Sukalima kula menika guru, kula menika dwija. Sakniki kula tak takon karo sampeyan. Sakniki sampeyan lenggah dhateng pundi? Das pundi? Sakniki Kakang Pakni Gondal Sukalima menika lenggah wonten pundi? Wonten kursi. Kursi negara Ngastina. Tegese saiki dapukane guru napa Nayaka? Iya. Saiki iki lho, ning kene iki dapukane guru apa Nayaka? Ngrebab apa meking? Nah. Kula saniki Nayaka. Nek pun bali ning Sukalima guru. Kenging menapa sipating Nayaka kok malah
gawe kuciwane Sinunana Anggir Duryudana kedahipun sampeyan kena kinarya pemarem. Kula menika guru. Guru nak ning Sukalima kana. Ning nek teng mriki sampeyan niku nayaka, sampeyan niku pejabat negara Ngastina. Lole, ora usah lule kok. Kok malah lule. Niki sampeyan kedah matur. Ora cukup gur didoli lule. Sampeyan ora susah selak dadak matur dadi guru. Nek sampeyan ora gelem ngendikake babakan keringkianing para Pandhawa, apa njaluk dijabel kelungguhane dadi nayaka? Apa njaluk sampeyan ora diakoni dadi pejabat mapan negara Ngastina? Apa njaluk iki mengko pertapanmu Sukalima dimbrukke. Nek Sukalima njaluk dimbrukke ora masalah. Yen Sukalima wis ambruk, iki mengko Sukalima bakal tak dekne komplek, ngono. Aja. Sampeyan arep milih ngendi? Duduhi kringane para Pandhawa apa ta yen ora? Sampeyan dateng mriki niku senes guru, nanging nayaka praja, nayaka negara Ngastina. Leng-lenging driya mangu mangun gung kanduhan limang lir-lirno tanpa kanin lir-lirno tanpa kanin yen tantu luso yen tantu luso mengko sang Dyah Utama nggih. Paksa kula badhe matur. Sebabe apa Pandhawa niku kok kuat, sebabe menapa Pandhawa niku kok sekti? Merga Pandhawa niku wonten sing nunggu. Sing nunggu gendruwo. Mboten. Sing nunggu Pandhawa niku cacah wonten kalih. Setunggal Nalindra ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna titising Sang Hyang Wisnu dewaning kabagyan dewaning katentreman angka kalih pamongipun para Pandhawa naminipun Semar Badranaya. Pramila Pandhawa wiwit biyen nganti saiki ora bisa dijangka patine awit Pandhawa cedhak karo wong loro niku. Kula nyuwun sewu. Nek arep nyirnake nata ing Dwarawati kula kinten kok angel. Ning nyuwun sewu, nek mateni Semar, dasare Semar niku derajate ngaceplik loro saudon telu sauruban. Gedibal 17 kere munggah bali gampang anggenipun badhe mejahi dhateng Semar. Ampun ngawur Dipati, ampun ngawur. Ambak gur sak Semar niku pamonging tanah Jawa, titise Sang Hyang Ismaya. Dewa ingkang asalira titah. Mula sampeyan ampun gampangke arep mateni Semar. Nggih nek miturut kula Semar diboyong teng pundi ngaten terus gek Semar gek dipateni. Wah, Semar niku pun ngerti. Sampeyan teko arep mateni Semar, niku pun dibedak dhisik karo Semar. Semar niku iso maca batine wong. Kagungan indra keenam, ngoten. Ngaten. Nggih. Nah terus nek cara sampeyan, nek cara kula, nek manut kula Semar dinengke mawon. So nek tuwa nak modar dhewe. Lah padha ae to. Upami Semar dindemi ngono lho. Semar ora doyan mendem nih Pak. Semar ora gelem mendem, Semar kok dipadaki karo peniti gamelan. Terus carane ini kira-kira pripun? Kira-kira. Lah niki kula gadah cara. Carane aja dijujug Semare kersanipun. Semar digawe ngenes atine. Upamane
Semar niku sapa ta sing ditresnani? Mangke tumuli wong sing ditresnani karo Semar niku dipateni. Mangke nek Semar krungu wong sing ditresnani mati, mangke atine badhe ngenes. Wong ngenes niku parane mesti terus lara, kamangka lara niku kembange wong mati. Dadi cekak cukupe Semar digawe lara ati, Semar digawe ngenes sing dadi pikire. Carane anake Semar dipateni, Gareng Petruk Bagong dipateni. Wong telu niku taksih blereng dateng kadonyan. Isih gumun karo gebyaring donya. Mula Gareng dimingi-mingi dhuwit sing akeh, Gareng digaweke omah sing apik, digoleki bojo sing ayu. Mangke nek Gareng lena, pateni Gareng. Jajak. Senes. Nyuwun sewu. Gareng niku tuwa dhewe. Niku malah sok kandan-kandan dateng Petruk, dateng Bagong. Ngilmu sing diturunke Semar iku mlumpuk paling kathah niku teng Gareng. Lupute Gareng ya si Petruk. Petruk nggih. Kurawa nek perang musuh Petruk ora tau menang lho. Petruk dimingi-mingi Raja Brana. Petruk nek gelem Raja Brana mesti wit biyen-biyen. Dasare Petruk nggih sampun nate dadi ratu. Lah menawi mangkaten sing pungkasan, sing kudu dipateni Bagong. Yen Bagong mati kathah sing padha sedih. Ngaten nggih. Mergo akeh-akeh wong niku do seneng karo Bagong. Nganti ana campur sari jenenge Bolo Bagong. Bagong kudu dipateni. Lah saiki ngene, kira-kira sinten sing saguh mateni Bagong karben Semar atine susah. Yen Semar susah terus lara, yen Semar lara bakal mati, yen Semar mati gampang anggone mateni para Pandhawa. Mbok menawi sinuwun ngawangga, kula nyuwun sewu panemban, mboten ketang sethithik kula niku riyen nate dimong kalian Punakawan Bagong. Ngaten, nggih. Menawi kula kedah nyumurupi muntrating getih saking dadane Punakawan Bagong tartamtu awrat anggen kula badhe nglampahi kewajiban menika. Aduh, dos pundi niki nggih? Anangger Duryudana kula wangsulaken dhateng Paduka. Bapadana kula wonten dawuh. Gandeng Ngrekadaya menika nuku saking pamikir Paduka Panembahan Durna. Bebasan bisa nggelar kudu bisa gulung-milung. Babakan Pati Bagong kula pasrahaken sawetahipun dhateng Paduka Panembahan Durna. Lagi cawawan sabda horek kang sumewa kekereng pasewakan kata samya naraka wonten dwirata mekta pedhot saking pantilan sawenehan haraka Pandita karya wangsit Bindha kumbang ajab ing tawang susung angin ngending ngone susung angin ngending ngone miwang kali ing kangkung ong